kon wah jan orang ganteng ya ora bagus nyatok wedok ya orang ganteng atau ya ayu kinyis-kinyis dan menik-menik Mas siji Mas apa jenenge nggih siji niki Mas sapa jenenge Vela yo aku ki arep dihubungi iki ya wedi ndak penak nek sik cilik aku mundur dihubungi cah cilik itu Mas Lek oke Mas lagi bola kunyel ya peniti ya dari nggih Bapak Putri menika kalih hanengga ingkang wonten wingking dereng sawiko diri saya ko ingkapti nika selingi setunggal tembang rumiyin Mbak Vita 6 wis pira Mas 6 5 ya wis apik ya kita ya wis nada ngetes nalas toh Rubini sakentir kijeng miring anyar mesti namanya lu kasar terus ini kayak budi itu kena sama lu kasar oke Mas niki live streaming nggih alhamdulillah live streaming ada 4 channel siji loro telu papat mangke niki enak oh iya nek karek kamera cilik oke matur suwun para bola-bola youtuber sampun kersakne napa niku meluangkan waktunya nyambangi dulur saking Ngluruk niku nggih alhamdulillah aku mang anu lho Mbak piye sama nurung dongakne manten oh manten dereng dongakne manten mempelai berdua sinten Mas Mas Ari ya wikanto dening Mbak Helen Anda saya turut mendoakan nggih untuk mempelai berdua semoga menjadi keluarga sakinah mawaddah warahmah amin enggal diparingi momongan Mas amin cukup 5 saja kok akeh men 5 loro ae lho rame loro iki jajal kenen blangkone blangkone kon nggih sungking blangkone wah enek Pak Aman Sutekno ning kene jan yogane sik enom kabeh alhamdulillah yogane nom-nom sing tuwa penitine Abah Gaslek dan Abah Sutris senior kula mobil wonten ing tlatah jeli ora patut oke tembangin nyemanggane panjenengan Mbak Yu dereng wonten requestan saking para pamirsa monggo Mas nggih lagune apa oh Mbak monggo lagu terbaru Bathuk Semok Bathuk Semok oke bakung iko bakung bokong aku kan ngomong barang wadi ki rada nasnis bokong Mas penontonnya jan rame banget alhamdulillah ada 3.000 penonton 3.000 penonton yang jauh merapat tidak loh yang dekat merapat sing adoh delok ke streaming ngono ya ya kaya Tlatah Kediri kan ndak mungkin rene ndak beca nggih dan jangan lupa like subscribe dan ngekrek iya jangan lupa ya yo oh gitu kan joget bolokku kayak kae ayo Mbah joget Mbah hari ini Mbah ya joget Mbah ayo Bathuk Semok iya ayo Kuda Saputra Bokong Semok Bokong Itsopo Beta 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 Beta
semok semok bokong semok bokong kudu semok rambut disanggul sanggul nganggo cucu bokong semok bokong semok bokongku dhewe semok sanggul digelong merene sapa kae keberko mesti ngobrol melongo kuda samudra mening co arep pokok nongko sisikan arelis nanggal sepisan golek kuning langsan kali hanya ngelaki tukurkan asa bokong semok bokong insopo eman to hati ngundelan lapis sikir lari sikir kebondo gawe hanya kudu kepengen nyedot rambut disanggul bokong semok mereng sopo kain keberko mesti ngopong melongo sopo kain semok bokong semok ayo rambut disanggul nganggo cucut bokong semok bokong semok abang Mbak Beta semok rambut digelong mereng sopo pian keberko mesti ngobrol terima kasih Mbak Yu Mbak Beta enggakmu mas siapa? parane kaku enggak bener bokong semok mok bokongnya Mbak Beta semok rambut digelong long itu wes beri-beri itu sing gak ketahuan disingkat loh aku kaku loh lah tak maksud tak anu sing ngarepe bokong semok sem malah diruwake monggo pinara sampun matur suwun oke iki wau satu buah persembahan lagu dari artis kondangnya Indonesia Surya Tulungagung Mbak Beta bokong semok kuwi kaya tau ora nang rekaman jaranan ngendi lho aku enggak ditanyai bokong semok ini tapi ya tahun lawas ngene iki para kadang semua putri kang hormati saking Purwarga Kuda Saputra menika sampun sawega nggih menika insyaallah jaranane wah ganteng gagah kaya MC-ne ya dah oke monggo para wira pradangga wiyaga hangulengaken gamelanipun amargi para warga saking Kuda Saputra sampun sawega lah sumangga
Saweka sangyo prajurit manangkar bende bidal manangkar srokumoro budale prawadya bala bebanjaran tumbake angrang lir jati ngarak gumrago sangkut yo bareng maju lir bebaya pakewo datang mundur. ayo le oh alulu manangkar srogomoro budale prawadya bala bebanjaran tumbake angrang lir jati ngarang gumragut sangkut yo bareng maju ler bebaya pakewo datang mundur. Bos, ayo le. Siagane para prajurit ingkang agem busana pating galop biar pating calon sinodra. Awas gerenek bok. Yo, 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 yo. Awas darane mletek kadya jangkrik yo iya dar Hati-hati ya. ayo tur budal ke prawadya balane tur inggih man bisa wiko ya aja nganti ana sing keli tur ya wis pake taun man awas jroning rananggono lananggono
Paragamane nganggo sodoran bantule jejer tutuk ing ayuda sorame baki jroning palagan Jroning rataku ngladi prang jamane kanggo sodoran pantule jejer tujuk ning ayuda sora rame agawe jroning palagan makut yuda jroning rananggono ngladi prang jamane nganggo sodoran pantule jejer tujuk ing ayuda sora rame agawe jroning palagan yo ayo ngger sing tenanan makarya ning ngger ngestoaken dawuh manja Goyangane penake kok
kaya ngene liyane omongane gayane Jawa Timuran kreasine aku kreasi jalanan iki piye adu iki piye goyangane penake kok kaya ngene lepongane gayane Jawa Timuran kanggo kreasi jaranan lo ya ye oh ye yo ye yo goyang Siti solamu lonjak nanti cingkrak nanda sampun uli manjak ayo yo goyang kanan goyang kiri sesarangan kalian kuda saputra sedang tulung agung asli lo oh ho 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 wes kelakon semen lelawase isan hari kaget yati samana sonim yangi mularika kutiangan negati sekaraya ana basi sire isan yari kabase wit yang kopi belong angka raina bengi mungkaton riko ya wis kelati maneh saiki semangat kan pengen tapi anak-anak jalane hebat panjane yo senenge ati akan murnik ati murnik ayo yo goyang kanan goyang kiri asik-asik oh ho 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 was kelakon semene lawase isan yari kaget yangi samana sonim yangi mularika
Ayah. Atau ya ora umum. Dosa. Mas Rudi. Nah. Waspada tah bagus. Jroning sepi tengah ratri trenyo asik kata citramu wong manis jebul mung ayang Done mas ojo lalewo becik tulus setiaku ayo bareng tak kancani bangun jiwa lan bebrayan jroning sepi tengah ratri trenyo asik kata citramu wong manis jebul mung ayang
nimas Mbak ya padha entek suarane. lewa ketulung setiamu ayo bareng akan keni bangun jiwa lan berhibur bersama Jaranan Campur Sari Kuda Saputra. Ya, ya. Ya apa-apa. Nangis sajroning atiku. Sak sesrane apa sirahmu rasa aku kudu sambat karo sapa tak suwunari lan wengi iya Rai ora dadi kaya mangkono ngaton sliramu bae aja lali ora apa-apa lali ya ora apa-apa los
iki jaranane Kang Nasmi Kuda Saputra iya asik iya waspada kocak bagus iya loh iya iya wasyo iya yo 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 wasyo waspada no para prajurit Kuda Saputra man iya iya wasyo
Yo yo Iya. Tumandang angemprang-gemprang ana baan goreng sekalopo kridaniri sang sakso ana baan muntah sarminya lupat anyakat-nyakat sang paketan sanggatan samulah lego jiwa sang rumangsa mangsa aja asurai niku pasugatan saking keluarga Kuda Saputra nggih tari jaranan putra